Iya. Ben ngono ae Mas, ben ngono ae. Ben ngono ae. Iya, Cak. Nggih, nyambut nyuwun pangapunten lho, Mbak dereng. Oh, dereng. Lah nggih to, ngene iki sinambi ngrantos kanca-kanca kersane kalih istirahat ngoten kok. Nggih, alhamdulillah pokoke dalu punika suasana rame. Nggih, rame. Ketok regeng nyatane nggih, mriko-mriko lenggahe nggih rapi-rapi. Dayae kuwatan nggih. Nggih, najan to niku suasanane kala wau nggih Jawa. Ning alhamdulillah apa to kok iso Sik Jim. Ngesande Pakde. Pakde ini jek poso iki lho, Mas. nggih, anu sinambi ngrantos semaput nggih. Lah nggih, anu diteruske mesakne lah mengke selak kejelungup mriku. Janjane kowe nang Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu tak sogok nganti lincir yo sogok versi campur sari. Putune kon rene kon ngejak mantuk. Alah. Wong jenenge golek hiburan ben panjang yuswa kok. Oh ya wis panjang. Lho, panjang piye ya sehat-sehat. Sehat-sehat, Mbah. Nah, lho ning ndi mau? Oh, lelaki. Oh, teng mriko. Nggih. Adina minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak salah nih. Nyapa nangkat dagelan iki lucu. Ya ora to Mas, lha iki Pak iki ya paling ora. Lah iki arek blangkoni. Sik gua angger muni arene. Muni. Dina minggu sing tak tunggu isin. Tetek musiknya gak muni. Gak muni kadung loro. Wis tuwek isi. Gak. Ya ora to kok ya. Kuwi jenenge menghibur masyarakat. Matur nuwun nggih, Mbah. Nggih. Mbah sinten, Mbah? Mbah Sawit. Alah mbok napal kula surat kabar teng putih-putih. Mbah Sawit. Iki sapa iki? Sawit cilikane STM karo aku kok. Mosok barenganmu to iki? Barenganku. Mbah Sawit, biyen asline Sawat. Tuh, ngamuk ya kait lahir ya sudah Sawit iki. Mbah Sawit. Pilut sing dalu, Mbah. Nggih. Nggih, matur nuwun putune ajeng anu paring panglipur nggih, Pak nggih. Nggih. Nggih lenggah riyin. Mengke nek anu kula timbali nggih. Dina Minggu. Alah. Kok terus. Oh, malah mbok wong tuwek ngidulana. Lah anggere kene nyanyi kono maju. pancen wonge ra iso. Aja ngantek mbok nyanyeknone lho. Gak dina Minggu. Lah. Ya ta, lucu kene. Diomongnya. Ya ora ya awake dhewe iki menghargai. Sok mben iki ya awake dhewe nglakoni kaya Mbah Sawit ngene iki. Amin. Muga-muga awake diparingi sehat. Wong sing sehat ki sing pertama wong sing los kok, Mas. Nah, enek musik yang melu joget, terus enek tayupan yang melu besok tayub, enek pengajian ya budal pengajian, tahlil melu tahlil. Nah, kados Bapak ingkang gadah damel menika kan seorang takmir masjid. Kuwi Mbah Lurah, takmir. Lurah. Pak Lurah nggih, Pak nggih. Pak Lurah. Lho, takmir masjid gini iki. Lho kok nggih kabeh iki sebenarnya sing ndi ya? Wis pokoke Pak Lurah ki ngrangkep takmir masjid ngono lho. Lah sing bos tebu sapa? Lho. Piye to kok malah bulat ae iki lho. Anu mumpung rong suwe jelasno sik lho nang kliru nggon.
Sing mau to, Ya. WA-ne yo ngono, teng dalempun Pak Lurah, Pak Munadi ngono ae. Abantane Pak Minuda ki. Alah kualik. Lho jenenge takmir Munadi. Nati. Nah, Pak Munadi. Pak Lurah kok. Pak Lurah. Iki wis nek gak kleru wis 4 periode iki lho. Kuwi nek gak pilihan kok ya iso ngono kuwi. Nggih. Wah, nggih, pokoke bener Pak Sawat iki mau. Sawit. Nggih. Nggih, niki sadenipun ngalor ngidul salam sik. Nggih. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nggih. Tumbas sawah sak omahe mugi-mugi Pak Lurah tambah rezekine. Amin. Tuku sawah terus disertifikat mugi-mugi Pak Lurah sehat walafiat. Ayo. Hah? Ayo. Apa? Parian mau. Ora duwe ya. Ya dinduwekno dadan cak ngono lho. Cek. Maksudnya kaya aku parian kaya mau lho. Tuku tanah. Alah apa duwe dhuwit? Gak. Jere mong kon parian. Lah aku wis tuku kok, kowe tuku mbok nggo apa to? Nyewa tanah. Nah. Nyewa tanah ki apik. Sak omahe. Duh. Pak Lurah njaluk duwike. Alah kok kuwi ae. Lho kuwi Iki mau wis diaturi wong awake dhewe teko plek. Yo, Terus apa ki sinomani yo langsung plek. sinomane cak Cak. kopine metu. Daharan metu. Lah daginge ngeri ya ta. Piye? Cilik-cilik ngono. Ora wis, tapi kan akeh Iya. kopine. Kopine piye? Seger ta? Wahid. Ya sabar lah kowe yo milih ngono kok ditakoni jaluk legi apa pahit. Pahit. Lah yo malah dikei pahit yo malah beneran to. Kita lali rene gulane. Iya, lah iki bos tebu mulane gulane ra patek diwenehi. Nggih, alhamdulillah dalu punika sewanteng dalipun Pak Munadi. Pak Munadi. Minangka menika acarane tasakuran ngantenan. Nggih. Pengantin ki diawan lagi bar didhawuhke ning kene Mas Pemet. Sini coba. Yo, iki lho putrane Pak Lurah iki lho. Gua kurang ngerti ya. Putranipun menika Mas Ahmad Abdul Gopur pikantuk Mbak Windy Tursyana Solihah. Kowe ngerti tegese nganten ki apa? Manten ki apa tegese apal? Ya ngono kae to, Mas. Lho, iya ngono kae maksudnya diartekno siji-siji manten. Lah ngomong to. Lah iki ngomong aku. Manten. Manten terdiri dari huruf MANTEN. Nah, iki jenenge manten. Manten M. Muga-muga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pinter. Wi M. Ya ampun. Manten. Heeh. A. Ayo padha dedonga sedaya kemawon mugi-mugi temanten kekalih dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma Amin. amin. Kok meh padha ya. Koyoke padha ning asline beda. N. Titenana mesti bar iki mesti padha mlebu kamar ya wis awake dhewe ndedonga wae muga-muga dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Koyoke kaya mirip-mirip ngono ya modele. Modele kaya mirip. Oh iya. T. T untumu. Manten T. T. Heeh. T wis titenana ngono kok. A. Piye to? Bocah ora tau sekolah. Ora tahu sekolah piye. Kok iso bar T ki yo E. Oh ya E. Enggal-enggalo gadah putra ya wis kabeh wae dedonga muga-muga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ngono. Padha ketoke. N. En nulara karo sing liyane wis kabeh wae didongakno muga-muga dadi keluarga ingkang Sakinah mawaddah warahmah. Kok kuwi ae to, Ndek mang pisanan sakinah terus nganti saiki. Upama enek tip-tip ngene iki. Maksudnya iki ide-ide apa tip kanggo mantene kekalih. piye. Didung piye isane rumah tangga bahagia. Nah iki aku gak melu, Mas. Kok gak melu? Lho aku keluarga iki wis enek 7 tahun cengkrean terus kok. Lho cengkreani perkarane kan ya ana sebabe dalam rumah tangga. Ora ngono nek aku iki geger dalam rumah tangga wis tak nggo hukum wajib. Lho, hukum wajib piye? Rumah tangga iki nek iso aja tukar padu. Aku rak wong umum. Lah kowe, Aku gak umum kok. ya ora Aku sedina niku kudu tukaran.
Pokoknya sedina kudu Tukaran nek gak tukaran gak romantis, Mas. lho kok ora romantis karepmu piye to? Lho kudune romantis, bendang duwe anak. Ngono lho. Iki penting. Mergo Mas nganten kali Mbak nganten ki tak tuturi ya Mas Gofur kalian Mbak Windy. Mbak Windy. Muga-muga ndang gadah putra. Momongan minimal 3 dadi duwe anak. Lho, sesuai program pemerintah. Jenenge KB Mandiri kuwi ya anak ki loro. Loro ki program pemerintah. Lah iki programmu. Survei membuktikan anak sing paling apik kuwi 3 sebagai penguat dalam rumah tangga. Nah niki Mas Gopur jenengan mirengke niki dawuhe Yai Ustadz Komet iki lho. Apa ya umum kok ya? Ya umum. Kuwi nek tujuane Mas. Tujuane anak ki 3 ki piye? Anak sing pertama dan kedua ki dipinterno sekolahno sing dhuwur. Sing pertama kuwi di sekolahnya paling gak kuliah minimal. Kuliah. Ben iso dadi wong sukses. Dadi wong sukses, dadi wong bener. Iya. Sing anak kedua, Anak sing kedua ya di sekolahno sing sukses. ben dadi wong bener, wong sugih. Sing anak ketiga, Kuwi digoblokne. lho piye to? Apa ya umum anak ketiga digoblokne? Ha iki ra ngerti trike. Trike iki sebabe kok sing anak nomor 3 digoblokne. Awake dhewe iki nyelot tuwa. Upame kados ngeten iki Pak Lurah, Bu Lurah. Bu Lurah. Nyelot tuwa awake dhewe iki nyelot sing jenenge lalen, pikun dan lain sebagainya. Ya wis Nek sepuh lah. awake dhewe duwe anak 3 sing loro pinter, kaya Mas Gopur ki dadi pelayaran gak tau mulih. Oh iya. Nah, terus anak sing kedua misalnya dadi polisi ning Jakarta. Nah. Sing ketiga mbok pinterno sisan, umpama nang Surabaya dadi Iya. pegawai kejaksaan. Rak nang omah saya tuwek Pak Lurah ambek Bu Lurah toleh ora nek sing ngancani ya ta? Iya. Lah nek awake dhewe duwe anak 3, sing siji digoblokne ki mung fungsine kuwi kanggo nunggoni awake dhewe nek pas wis tuwek. Ngene lho. Sing siji loro kuwi dipinterno, sak wayah-wayah merantau pemilu bojone, kan jek enek sing nomor 3. Nomor 3 Sing digoblokno sing mau. digoblokne dadi ra dadi popo. Sik to, tunggalmu pira to, Met? 3. Lah kowe nomor pira? Nomor 3. Oh, layak. Pancen aku sing digoblokne, Mas. Lah iya layak kowe goblokne ya ora ngono jenenge anak ki aja mbang cindi mbang ciladan. Iya ya. Kabeh nek sijine dipinterno, sijine ya dipinterno kabeh. Kaya awan ki lho daleme niku Pak Lurah. Godi lho, Met. Sing ngarep sokone delok sampean. Lho. Saka papat gede. Aduh to omahmu. Pancen Pak Lurah kok Lah iya. kalah karo sokoku. Sakamu pira lah ki papat lho ukurane sak mono-mono gedene. Ya mah kuwi rong mono mubeng saka tok. Sakamu pira nek Pak Lurah ki papat? Wongku 18. Lho, akeh men to 18 iki. Oh, berarti sangsa gede ngono. Enggak ya cilik-cilik. Lho kok cilik-cilik temboke 18 ki piye ta? Pring kok, Mas. Wow. Dadi ndoyong ora tak sangga ngono. Ndoyong nek sangga. ngono. Tapi saiki alhamdulillah wis apik. Wis apik. Ukir-ukiran. Ukiran kok jepor. Agak Ukiran kok ndi? ora rayap dadi langsung alami. Wah, alah, ngono kok sombong murah kaprah duwe gawe. Ya. Putrane dadi manten. Di manten. Iki nek biasane manten kene iki ya. Nggih. Lagi arep temu wis numpak jaran. Jaran. Manten lanang tumpakno jaran. Iya. Kowe dhewe tumpakno apa? Kol pickup. Kok kol pickup piye to? Umume iki ya jaran kuwi to. Yen wong usum, Mas. Jaran. Wong usum. Oh iya ya, tak diriasi sing apik. Ya, ya, no. Dikalembeni nganggo paling gak adate Surakarta nek daerah Ya, kene. basahan. Nganggo blangkon. Kowe dibiyen nganggo apa? Helm. Wah, kuwi SNI ora, Dik? SNI. Helm cakil apa helm biasa standar kuwi? Wah ya padha karo nganten kuwi lho. Ya padha blangkonane kok sing nganten kok. Oh ya nganggo anu blangkon kuwi. Iya ya. Nganggo jarik, klambi ngono. Lah kowe dibiyen nganggo apa? Gak ya wis rukuh. Rukuh iki arep salat apa piye to? Ora ya umum. Ya umum ngono kuwi. Manten kok takon wis tuwek padha tuwek ya. Ditekakno dukun manten sing apik. Iya, ya, Awan kaya mau ya apik, nyatane dekorasine ya apik. Apik. Kowe dibiyen tekan dukun nganten ta? Gak Dukun apa? dukun bayi. Lho kuwi arep babaran apa piye kok Ya padha ya dukun manten. Lah, iki mbok menawa kowe nditrik cara mono ki rumah tangga kuwi ya ta. Iya. Paling ora ya duwe apa blonjo apa-apa ya ngono biasane nek sedina niki kalong pira Kanggo kaya bojoku wae lah. Kanggo Mbak Windy. kanggo Mbak Windy. Heeh. Iso dadi wong wedok sing hemat Heeh. dalam
membina rumah tangga kuwi rak kepala rumah tangga sing lanang. Iya. Sing wedok ngatur perekonomian. Terus? Bojoku ki iso ngatur tanggoku wis dikandani kabeh. 5.000 iso kanggo sedina, Mas. Kowe aja lamis lho. 5.000 saiki entuk apa to? Lho. Wong jenenge hemat. Hemate 5.000 lho. 5.000 kanggo sedina. Lah kuwi entuk apa to? 5.000 kok iso nganti 5.000 ki 2.000. Iya. Iki dienggo tuku esuk energen. Energen. Kuwi 2.000. 2.000. Terus 3.000. Awan Heeh. tukokno oki jelly drink Penunda lapar. Iya, 2.000. 4.000 berarti karek 1.000. 1.000. Lah 1.000 kuwi entuk apa? Engko bar magrib tuku promak. Wo, gue tambah senep kuwi. Irit Irit apa? Lah nyatane ya tenan kuwi. tanggaku Mbak. saiki Berarti sukses sugih. bongko. Wah, ya tak kira ya bengi iki si saringi kanca-kanca saking alam gitu. saking pundi Mas niki Mas? Saking griya, nggih. Kula nggih sami. Mboten bacutan ya nggih. Ora to iki lho. Sik. Iya anggotane ganteng-ganteng ya Mas ya. Cek nom-nom. Nom piye ta? Ya nom kabeh. Ganteng-ganteng. Iki tok sing elek. Wale iki sing paling nom dhewe ya iki. Oh Mas niki. Heeh. Pimpinane, Pak. Pimpinane. Lah, Mulane iya. dicawisi lho. Walah sinden-sindene ya Aja gelem papat. kalah karo MC ini. Kok aja gelem kalah? Ya siarno niki lho diwaca sik Jek, bersama apa kae? anu almarhumah. Ngapur eta. Lah jenenge digandeng-gandeng wong mripate kene rapat tak cedhok. Ah? Alin dia musik. Ha iya. Kowe iso nyiarno kaya ngono kuwi? Alah lah lewat ngono kuwi. Karo Mase kuwi. Lah, Mosok kaya ngene iki kowe iso? alah. Campur. Ngemse campur. Allah. Wis Campur sari lho. Upama ora Lah, kok ya terus lho kok iso. wong takon. Lah iya, iso kaya kuwi mau. Iso. Jajal. Oke, baik saudaraku, malam yang sangat luar biasa tentunya. Hadir di kawasan Sumengkoco. Teng dalemipun Bapak Kepala Desa Bapak Munadi tentunya. Aja kakean guyu to malah kaya gendeng kok. MC kudu ngono, Mas. Ya saiki ae ora usah akeh-akeh ngono kuwi. Oke, baik saudaraku semuanya, berada di tengah-tengah Anda semuanya tentunya, bersama musik dari Sragen tentunya. Dari kon sithik, Dawan kaken, sithik ya kesidiken, sedengan lho sedengan. Baik, supaya malam hari ini benar-benar bergoyang, benar-benar berdendang. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Tengah alah senenge. Seneng dengkulmu kene iki nesu kok. Walah nesu. Ya nesu ya paling ora ya umume MC iki piye ngono lho. Di MC ini sing penak. Yuk kita panggilkan bersama Alin Dia Musik tentunya. Hadir untuk Anda semuanya 4 ekor titik begitu. 4 orang artis yang sangat cantik jelita. Kita panggilkan satu persatu. Sing kene sik. Ada siapa dia? Minta kendang madu getak tuh, entah tuh, getak tuh, entah tuh. Ketipung. Supaya kita lain daripada yang lain. Oke. Yo. Kalau Mbah Sawit. Lho, Mbah Sawit ning kono kok mbok salah nih. Oh keliru tuh. Ayo sing kene sik ya. Ya. Sing kene sik. Sapa jenenge? Mas, kendangnya Mas. Yuk. Tak koning aku. Jono. Ada mic enggak? Mic. Oh enggak ada. Saya apa Mas? Waduh no. Ini lah. Yuk Mas, kendangnya. Permisi ya Mbak ya, supaya lebih kenal semuanya. Duduk aja, duduk. Dulu. Gak berdiri toh? Eka. Kenal mas saya Ya. Renita. Oh iya. Kok likah? Geser. Kalau yang ini siapa namanya?
dari mana? Asal dari Jakarta. Oh, Aduh, dari Jakarta. Kalau gitu geser selanjutnya. Halo mado bela halo ambalo. Ayo deh. Ya, Pak. Jenenge Sokrat. Sokrat begelmu. Kowe iki nek takon yo ora cetha kok. Takon sing Jajal gendang. to sing guri dhewe tanpa musik jajal. Sing guri dhewe iki lho, Mang. Iki mau lho. Takoni sing genah. Kalau kamu ini siapa namanya? Loh. Ngono. Kok cetha saiki? Ayo Loh, balik lah, musik. kan Kupingnya sapa sing kleru kupingnya? Kupingmu berat. Kalau yang ini siapa Musiknya namanya? Romuni, musiknya beda. Biar mengintili. Ayo. Huh. Kalau yang ini siapa namanya? Yang ini Tantri Safira. Rumahnya mana? Oke, ya. Terima kasih, Balene. Oke, langsung satu persatu. Iki piye to? Sing telu iki jek siji. Iki ngeterno. Ngetero dengkulmu. Wah seragame padha nganggo ngune, yo nganggo sayangan ngono kok iso. Sampean kira nyanyi to, Pak? Ya melok iki Tak kira rombongan. buah. Buah dengkulmu. Iki yo rombongan. Ngapunten nggih. Boten ngertos ya. Kuwi ya tak omongi ya. Paling ora ki wedok papat ki upama kono yo nganggo macak kabeh. Iya. Wong kono yo padha mripat yo nganggo softtek, ya ta. Soflen. Sing melip-melip mripat kuwi apa ta jenenge? Soflen. Nah yo kuwi padha berarti yo nyanyi. Iki awake dhewe ra semayan kok ya kembar ungu ya. Ungu. Berarti iki wah, Tidak sengaja, Dek. yang Mas musik. Ayo. La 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 la. Dan kamu siapa namanya? Dek. Ami kula Hesti, Pak. Ya ampun. Aku wis ngomong to. Iki ra nyanyi. Mbak. Kaya iki mau lho, Mbak. Lah, Kados. lah kok tekan deluncur. Lah kok mau Nami kula Hesti, Pak, jere. padha, Mbak. Anu keluane napa? Badhe suntik napa? Gregeten aku. Lho ya baleni. Kancane telu nyanyi Dek. Nami kula Hesti, Pak. Jere. Ya mbok ya kaya kancane to, Mbak, ben ketok nyeni Lah iya. lho. Ayo, musik wes. Nyanyi yo. Kaya kanca-kancane. Ayo Mbak, tak takoki. Senengmu sapa, Dik? Nami kula Hesti. Anake pira, Dik? Tak tambahi apa piye? Ya kok tak tambahi piye lho. Kan lagi siji lho. Ya lagi Anakmu minimal telung kok sijine mbok goblokne ya emah to kono kok iso. Iya. Sing kene mau sapa Supandri? Hesti. Oh, Esti ya? Nggih. Rumahnya mana? Rumah saya asli Sragen. Ya wis. Walah ngono tok to. Ya arep takon apa neh to? Bapake sapa sih iki? Ya paling ora ki awake dhewe sesuai dengan karakter kita. Kowe nggawa aku nggawa. Iya lho, aku Pilih. tetep paling ora ki golek lho ngene iki. Pilihne aku. Eh? Aku wis percaya karo. Oke, Tapi nek kecer. HP apa kaca kok HP. Tolong Mbak Sumani berdiri. Siapa mang? Esti. Mbak Esti, Mbak Esti. Heeh. Nah niku jenengan dipilih kali Cak Gomet. Kula kali cakep, kula kali jenengan mawon. Mah aku ora selera karo ngene-ngene iki wis gak selera. Wah, ya aku rai kok kerupuk. Lho, renyah. Wah, sumpih aku nek ngene-ngene iki alah wis bolak-balik. Aku paling ora yo tukang ngadang. seleramu kok sok. Lho jenenge selera kok. Anu seradi mriko, Mbak. Nah, dadi mriki teng tengah dipun gaduh tiyang kalih nggih. Lho, ki rumahmu apa lontong apa piye? Lho, ya ngene iki wong wedok ya ngene iki. Iso ngrayu apa ora? Jare gak selera. Lho, upama. Mbok kowe mek dhewe ngono malah. Ya mek dhewe Kaya iki wis pekku. Ya. Antarane Dek engko ketularan lho. Alah model. Kene asline ngempet lho karo aku. Lah iya kok iso. Karo aku yo gila. Ya jelas modele. Kuwi lho. Iki Yo. aku paling ora ya karo sing
Lah itu ukurannya sakmene gak mampu aku. Ku bathuk wis dikek ukuran sak pirang dim to iki. Gak apa-apa budal. Ora apa-apa piye kene cilik. Telateni ya lho, telateni kok ya. Oke, sing anu, sing kene. Gubuk asmara. Siap. Langsung dikasih gubuk asmara pertama ngenekan lho. Urung. Aku seneng anak request ngono. Wah, dianggap kene susah. Seneng kok. Ngene iki paling ora dipasang. Ijol ye. Ijol tak. Kita tambahi 150. Mama. Piye saiki aku nang omah yo ngene. Aku tahu duwe ngene iki to. Iya. Angger esuk iki kabilasine blobor. Enggak. Kok ngono? Iki ngene Cik ya. Sakmene iki jelas aku niteni. Kenapa? Iki rek pacaran ngono ngentut mesti diempet tok. Mesti yo gur piyamri sing lanang gak krungu. Ya jenenge wong wedok tenanan yo ngene iki. Tapi beda karo kene. Upama kene. Kene wis walah kira-kira miring yo. Mas konti to Mas ya? Wis jenenge los Bolak-balik pret. lho gimo. Ora apa-apa. Upama ya Dik ya. Seliramu sekar. Aku kumbang Dam Sari ya. Upomo. Kok malah dadi Dam Sari. Gubuk asmara. Oke. Ayo Dek. Gluduk asmara. Molas ngempu-ngempu. Ya aja ngono aja mbok. Matur nuwun Bapak. Nah. Gubuk asmaranipun langsung sakniki nggih. Nah, siap. Sok ditanggap. Ya, Pak. Sok ditanggap. So, Sampeyan ya Allah, kowe gelem cara ngono. Arep ditanggap pake lho. yo gelem to. Ngono iki. Wong kira-kira awang ngameng-ngameng mego kono kok. Mbak, wonten pamuritan saking Pak ini lho. Nggih, Pak Komet. Pun kok Pak to? Lah pripun? Ayah kamu. Lah alah. Modele kaya intro stop ngono kok. Dadak ayah. Lek Sampun tiba. Lek bakal. Iki terus kono apa? Ning kono apa? Kowe nggo samang-samangane aku wis puas kok. Lah iya. Pokoke niki sing nembang. Iya. Niki mengke kersane mboten usah nembang. Lah terus bagian. Yes pokoke ngadeg ngono karo ambekan. Iya iya wis sampe. Wah anu niki sampun dipun DP molas. nggih. DP. Ora tambah siarno. Engko ki kira-kira ya rene neh. Lah ki kok ditambahi 5.000. Lah nggih. Nggo Mbak, nggo teng mriki Mbak. Kalau cekat. Pak Don iki mantene. Oke. Mas Gofur kali Mbak Windy monggo tumindak teng panggungan sekedhap. Persiapan manten kekalih soalnya niki acarane ngoten. Sare, gugah. Lho nganten ki ra mungkin yamine turu. Oh, lenggah nggih, matur nuwun. Mungkin Lenggah. Pak Don niki. Enggak. Gubuk asmara. Heeh. Tanpa kuasa Pak, gubuk asmara lho. Terus jenengan ajeng nembang. Nggih. Lho. Catatan sajroning ati saya merhati aku kowe dadi garwa Gubuk asmara sampun katuran. Nggih, anu lenggah riyen Iki nggih Pak Komet cah sampun nggih. kula. Yo mboten nek siniki kula lenggahke. Sementara jenengan pokoke Teng mriki sak umate. seh pondi loro ayan apa piye kok. Ya sak ngiler-ngilere lah niki ya. Niki mengke kasuwun temanen kali Mas
Mas Gofur. Mas Gopur kalian Mbak Windy. Windy. Kasuwun derek minggah wonten mriki. Nggih. Soalnya menika badhe wonten ritual saking Mas Komet. Oke. Gak. Gak sida. Maksudnya iki fungsine iki ya ben diwali jenenge duwe gawe iki ya. Nah, Apa niki ben ngerti ben para- ngerti niki lho mantene. Iki mantene iki mantuku. Nah, iki mantune Pak Lurah ya iki. Lah, Dadi ngono paham lho. wargane Nggih, nggih monggo. ngoten nggih. Katur dumateng teman-teman kekalih Mbak Windy kalian Mas Gofur. Katur jumeneng saking paling ganteng uju wonten ing pepanggungan. Trotok otok-otok. Yo yo. Usul mas keracara Aneka. Mas Gofur nggih kalian Mbak Windy. Enten apa? Lho. Piye kok kowe iki? Wong sampean ki ngundang. Ya ta, Mas Gopur ki lenggah mriko kalih Mbak Windy. Nggih. Ya diaturi rene. Lah kok teko kene mek apa iki diengkolmu apa piye? Berarti sampean ngerti. Ya paham lho. Ya takoke kuno kok. Lho, piye to ya sampean sing takon? Aku Niki nek kumro. miturut nyanten iki kualik. Kualik piye? Kualik, masih sebelah mriki mengke mbake sebelah mriko. Oh. Nggih, Mbak. Nah. Iki, Mbak. Nganten ya seragame padha. Kaya aku jaman nganten di biyen ya ngene iki. Iya. Nek Mas Gopur bathik, Bathik. mbake ya bathik. Hmm. Aku biyen padha. Apa? Aku ya ngene iki dhuwur ya anu putih ngisor abang. Bojoku ya putih abang. Kok kok gendera, Mas? Lho, kuwi anu sisa di SD kae kok kanggo ngantenan. Jenengan tangkleti riyen soalnya sing diarep-arepi jenengan Mas Komet. Oh, nggih. Heeh. Mbak Windy nggih. Saking pundi, Pak? Pundi niku? Heeh. Oh, Kuping lah mulai. niki badhe nikah niki berarti mungkin rencana teng griyang mriki napa? Mriko? Dereng ngertos, kudune ngertos. Nek nang rene omah kono dol, lah nek nang kono omah kene dol. Ya ampun. Hah? Kowe iki marahi sing ora genah to. Langsung cak-cek ngono. Ya cak-cek ning ya ora ngono carane. Kok Iya. terus ning kene engko kono didol Aku digoreng. wis ngomong to, aku gak petek paham kuel. Lah ra ya ngono. Niki Mas Gopur Gopur. niki soalnya niki termasuk apa nyambute Nggih. nika dadi pelayaran. Wah, padha karo tanggaku kae Nek tanggamu kae dadi apa? penerbang. Wah hebat dadi pilot. Gak tau Pilot ngene. Gak tau omah Lho, gak tau ning omah piye to? tanggapan terus Lho penerbang iki paling ora ya pilot apa pramugari. penerbang. Oh, alah nabuh terbang ngono kok Iya. ya. Tak kira penerbang tenan. Anu wilujeng dalu nika Mas Gopur. Nggih, dalu. Heeh, jan ketok puantes. Judune ya ayu padha. Mas nggih. Gantenge ra kaprah. Pun iki pun pilihane piyambak nggih, Mas nggih. Nggih, pikir-pikir lho Mas nggih. Lho, Hah? iso pikir-pikir tak selentik lambemu lho. Aku ya sok dadi dagelan, sok dadi setan ngono. Kadang-kadang nek nganten tak teknorne tak tawani penyanyi mbake ngono. Nganten kok paling ora dituturi sing apik biar dadi keluarga sing ayem tentrem. Tuturono. Lah kok mbok tawani penyanyi Ora rumah tak dituturi nek jenenge nganten wis tetep romantis, Mas. Lah nggih, pun leres niku pilihane jenengan nggih Mas nggih. Nggih alhamdulillah. Berarti pengene didongakno muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Ben awet ngantek sumben jenenge apa to Mat iki jenenge? Nganti sumben iki jenenge apa? Sampai kaken-kaken nenen. Nenen piye to kuwi? Eh? Kaken-kakenan ninen-ninen kok nenen-nenen. Iki kok Tapi tetep butuh nen. Nggih, pun remen saestu niki pun pilihane jenengan. Pengene jeng ben pengene angen-angen niku lho nggih. Gadah putra pinten? Pengene jenengan. Nggih. Sik, mbake mbok menawa masih ketoke menengan isinan. Isin. Pinten Mbak jenengan besi, Mbak?
piro, Met? Rolas. Rolas. Aku gak masalah rolas. Angkreme lah kuwi. Kok angkreme piye? Saiki ora umum to. Paling ora sing umum iki piro ora ngono. Pinten, Mbak? Kalih mawon. Kalih di. Masih berarti- nggih. Kalih. Manut pokoknya Kene masih. kalih, kene kalih. Berarti 22 ya ta. Kono loro jejerno loro. Nggih. Heeh. Setiap pertemuan pasti kalau jenenge cah nom kaya aku biyen. Iya. Kuwi enek lagu romantis kanggo bojoku. Iya ta? Upama aku dadi wedok, Heeh. sampean dadi lanange. Heeh. Paling ora iki lagu wong wedok mbek wong lanang ki menyamakan padha. Apa kuwi? Iya paling ora ya upama mbake ya. Mas iki upamane mulih mergawe. Terus nyanyi. Bila memandang bulan tentu malam hari. Lupakan kewajiban berdosakan nanti. Oh sayang. Ben sing lanang kuwi atine ayem seneng. Sing lanang terus jawab nyanyi. Upama kuwi dadi lanange. Iya. Nyanyi piye? Doktrino gentrino gosariri riwal wal senang katel-tel atolan nawan-nawan delok nganten-ten. Iki lho nyanyi apa? Ora nyambung blas. Lah mbak tak kena cover lho. Paling ora iki lagu-lagune sapa ngono lho. Oh alah lagu romantis. Romantis lho. Iya, iya, Paling ora iki di dalam keluarga kan lagune reno-reno Mas Kumet. Iya. Lagu percintaan kuwi iso kei contoh lagu percintaan sing kaya apa iki Mas ben paham ngono lho. Lagu percintaan iso? Bisa lho. Percintaan contone. Contohnya hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Sing guri alok ngene. Iya, Pak. Bocah modele kaya padasan suarane apik ini. Tapi kan lantur. Iya. Upama percintaan. Percintaan. Upama Mas lagu. Gofur kalian Mbak Windy. Upamane lagu ki tentang apa nek ngarani pitutur. Oh nasihat. Nasihat. Ya Romari Irama. Ya enek rumah. Enek. Contone Yudi, judi. Eh? Judi. Judi Nah, rak ngono. menjanjikan kemenangan judi Mengek-ngekkan. Mana butuh saut mengek. menjanjikan kekayaan bohong Bohong. Nah, kok bohong? kalaupun kau menang itu awal dari kekalahan. Itu penasihat. Oke. Upamane iki upo jenenge rumah tangga ya to. Di lagu dalam rumah tangga nek mobil ibaratnya kendaraan. Enak tuh. Kendaraan enek. Enak. Lho ki jajal lagune sing piye? Becak tak kandani. Kuwi mentok. Becak. Mentok. Anda. Ya pokoknya mentoknya numpak becak Mas. Kowe tumon mentok numpak becak iki. Lagune napa Mas romantis jenengan? Enten. Apa banci? Oh, pinter nyanyi. Oh, mboten sakit. Lah iki permintaan mawon. Mungkin kersane Mbak sing nyanyi. Lah sampean ki lho kon nyanyi. Ngapa to? Sampean dirawuhke ngene iki mergo suaramu sing apik. Juri. Nggih Mas Gopur nggih. Heeh, biasane suwunane jenengan lagu napa Mas? Cinta tak terpisahkan. Waduh. Iso ya? Kapal aku. Hafal. Kayak lagu liyane sing jelas mesti Mas seneng. Dangdut. Apa kuwi lagune? Tapi ojo le joget lho. Iya. Yo ora oleh joget wong dangdut dijoget. Iya. Ojo le joget. Lagune apa? Bare aku. Yo, Celuk penyanyi sih. apa yo umum lagu kok karek aku. Celuk penyanyi sing kira-kira gak apal, Mas. Ayo Jum. Ki jenenge sapa Jumirah apa? Ngawur Intan. Intan. Oleh. Ngone pure Dik. Oleh ya. Oleh. Lagune dangdut ya. Oke. Mbak, satunya ini. Maka nika diladeni jenengan nyelak kalih Mas Manten, Mas Kijing Gopur. miring, Mas. Kijing miring Dangdut nek kijing miring iki piye? tapi karena pandang Mas. Iki kok kijing miring. Kijing miring kuwi tayupan kok dadak. Beberapa versi kok bar iki Gonggomino barang. Ngono lho. Ini lagi ngerti iki kok. Adik namanya siapa sayang? Vita. Pita ya, Mas. Kowe ku anggere dadi sengkuni tak tonyo misan lho kowe. Mas iki lho penyanyi aku ngono. Mbak Windy, sabar nggih. Mas iki kadung madhep mantep kalih Mbak. Madem mantep kita kan. Iya. Pun 200 milil tak kan. Kenapa? Gusti Allah itu tidak pernah menuntut laki-laki untuk setia tak mau. Sing penting tanggung jawab.
nek setia ora ditun, Ora itu. lames lambimu. Imu lo apa? Ada sebuah lagu apa Kijing Miring ya? Kok kijing miring? Bersama Dek Vika. Vita. Vita. Yuk. 1 2 3 play. Depo itu. Sebuah lagu untuk Mas Gofur dan juga Mbak Windy tentunya. Oke, luar biasa. Terima kasih. Lah terus niki dikene apa? Anu ya request tok to sing nangkep bebas. Oh nggih to. Nggih. Lah ya kok goblok men Mas iki. Ya Allah, aku lagi iki lho tanggapan goblok. Lah iya. Lah iya kandhane kok.